Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang sedaya, ing mriki kawedanan Hageng Punakawan Krida Mardawa, Karaton Ngayogyakarta Hadiningrat, badhe ngaturaken salah satunggaling sekar macapat ingkang kaping 8 inggih punika Sekar Pangkur. Tembung pangkur punika jarwa dosok saking tembung nyimpang lan nyingkur. Sekar pangkur mengku prelambang manungsa ingkang sampun ndungkap yuswa. Tegesipun kedah saged nyimpang lan nyingkur samubarang piyawon saha kedah saged meper hawa kadonyan. Ing salebeting tembang pangkur mengku watak bingah, nepsu, sereng, gagah, gandrung, kasmaran lan ugi luwes sumarambah. Dene Sekar Pangkur nggadhahi paugeraning tembang inggih punika guru gatra, guru wilangan lan guru lagu. Ing setunggal pada Sekar Pangkur wonten 7 gatra utawi larik. Gatra kapisan guru wilangan wonten 8 wanda kanthi guru lagu dawah swara A. Gatra kaping kalih guru wilangan wonten 11 wanda kanthi guru lagu dawah swara I. Gatra kaping 3 guru wilangan wonten 8 wanda kanthi guru lagu dawah swara U. Gatra kaping 50 guru wilangan wonten 7 wanda kanthi guru lagu dawah swara A. Gatra kaping gangsal guru wilangan wonten 12 wanda kanthi guru lagu dawah swara U. Gatra kaping 6 guru wilangan wonten 8 wanda kanthi guru lagu dawah swara A. Gatra kaping 7 guru wilangan wonten 8 wanda kanthi guru lagu dawah swara I. Ing salajengipun badhe kaaturaken tulodo Sekar Pangkur duda kasmaran laras pelok pathet 6. Eling sabar lan narima triprakawis pitutur luhur yakti pituturing para sepuh wah eling kawaspadaan wah ing sabar sarwa becik kang kaundhuh
saka narima rasa tentrem jroning ati mekaten wau andharan saha tuladha Sekar Macapat Pangkur. Dene ing video saklajengipun badhe kaaturaken Sekar Macapat megatruh. Kanthi menika cekap semanten ingkang saged dipunaturaken lan kaaturaken gunging matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.